Masak-masak lagi. Embrul. Ini ayamnya udah kamu marinasi ya, Sus? Yo wes ta Yun, sadurunge kok ngene mang lho. Wes tak marinasi ayame. Oke. Aku sakjane wis suwe Yun, njaluk menu iki nang Balela. Tapi gak tau digubris, yo wis gawe dhewe ta ya. Ini ayam kipas kan, Sus? Loh, enak wong wis dibelang ini lho. Yo jelas ayam kipas. Ini ayam tik ya, Sus? Yes, this is thick chicken. Kita baluri tepung ya Yuni. Oke. Kita bolak-balik ayamnya Yuni. Siap, Susi. Loh, kok iso diciprati ku lho? Aduh, Susi. Aku nyepratin dikit, kok kamu nyepratin banyak, Susi? Banget. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Kondisi. Masa lu? Kamu kurang banyak ya cipratannya. Ayo. Lu anak wajah. Ayo fokus. Oke. Satu ayam terselesaikan. Ganti ayam kedua. Oke, langsung ditaruh. Wih. Ayo uyu. Yo. Lek goreng ayam kipas iki minyake kudu akeh Yun. Oke, Susi, terserah kamu. Ayo buruan, Sus. Aja nyusu-nyusu, kayak mang iki wis dikerjakno kok buruan-buruan kon niku. Astagfirullah yang, ngapain kamu? Kok bisa belepotan gitu? Gawe ayam kipas iki lho yang, sange Yuni ngejaki guyon. Masih lama yang matengnya yang. Lapar aku yang. Lawang iki lho sik proses, kok wis takon mateng apa durung? Kamu lek luwe, gandelan banyu putih 3 gelas kono lho. Kembung kau. Diberisikan loh yang nanti yang. Jangan kotor-kotor, takut mbak marah. Isomu mek ngono tok. Ayo, Susi, buruan digoreng. Iya iki lho kurang telu aja melo-melo ta Layun. Kon iku mek kali baluri. Tak kabehno iki lho. Cepet. Minyak sudah kita tuangkan semua Yuni. 3 botol. Waktunya kita goreng ayam kipas. Kamu pinter, Sus, milih ayam yang gede-gede. Ya iyalah, sushi gitu loh. Kita goreng ayamnya satu persatu. Ngembang, Sus. Digoreng langsung merekah. Udah mateng ya? Udah digoreng? Kasih takon maneh. Kamu lek kesusu selalu pendek pentai kok pangan. Wong pitik lu tak dicemplungno. Kok sik takon terus. Aku lapar beneran soalnya yang pengen nyicipin masakan istriku. Iya aku paham. Mas yo aku lho ya luwe. Aku juga lapar, Rok, tapi menikmati proses per proses. Kalau mateng kabarin ya yang. Nanti aku tanya lagi salah. Iya Barok tak kabari Barok. Kamu iku bojoku tersayang, pasti tak prioritaskan. Awas gosong loh, Sus. Kono aja nyocot ae po Yun. Aku wis paham. Gorengnya iki kudu ambil api kecil, cek matengnya merata. Dibolak-balik loh, Sus, biar matangnya sempurna. Kon mari ki lek nyocot ae tanganmu sing tak lebono lho. Iki lo Yuni, wis mulai kecoklatan Yuni. Ayamnya berendam Yun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bunyi China hari ini masak apa nih? Loh, apa-apa ini maksudnya omeng kayak ini Yuni, Susi. Kan demo dari apa kan kok tepung jibrat yang dindi, banyu ketos-ketos. Aja dinggung aja, ngomong aku ini. Aku ini jangan ngomong, Iya Mbak Lel, kok tak berseni Mbak Lel. Pelan-pelan sih, Pelan-pelan, ngali. Kali apa lagi kalau Yun? Kalian bisa ngali, aduh. Waktu Yuni Susi dan gerai. Oma aku berantakan kabeh. Ya ampun. Iki lho tolong botol mbok kabeh no kan iki goreng apa sih, Rek? Temenan dah. Aku mulai kerja kesel menghadapi kalian ini. Anu Mbak Lel, lek goreng ayam kipas lo kudu akeh, ayamnya kudu berendam. Wes kan jenengan bantah yo. Kon niku wis gak tau melo blonjo nek kene pemborosan.
Bukan customer saya mau gawe kabel di sera. Kau ang serok ini ya rupamu kon ya kok gregeten aku. Kon bisa Yuni. Kon kate masak-masak ya omahmu Yuni ojo ya aku. Ini kesel-kesel. Oh iya Jun. Kok aku, kamu yang ngatur semuanya kok. Goreng petek ketung potong itu. Lo 3 liter di kabel gonta. Terus siapa ki ngasih kamu? Lah engko lek adem lak lemoi iso dilebokno botol maneh, Mbak Lel iso digawe. Bodoh. Lo wis rusuh kecampur tepung dikongkon lebokno botol maneh. Kon gue gak entos rek yo, ojo masak. Kon lek kate masak-masakan, kon lho ditawoni Yuni Susi. Ojo ditawon tuh. Krungu tak gak kon. Kata sing goreng petek ditepungi kok ngene. Lapo rupamu mel mbok tepungi kok lapo. Kata digoreng pisan rupamu loro kene. Susi dulu Mbak Len nyipratin aku. Ya aku balas. Ngene iki tak kelele gak dipel ambek sabun lah yo pliket kabeh. Ora usah paran-paran. Salah sabun bal-balan kunte, anjene kon wong loro golek penggawean ae kok. Maaf Mbak Len, maaf. Coba bilang tok kan. Baru barang yang ngono dadi wong lanang gak iso ngandangi. Malah ro bojoe tak gawe gak kenal iku kok diamuk. Kon sedih. Udah jangan berantem buruan bersihkan. Percuma. Mbak Lel tak ada gawe iku dilakoni wong, ngamuk tambahan gak cocok. Udah mateng belum sih? Lapar aku yang. Ya wis ayo mangan. Lek wong ngamuk gak usah dirungokno wis, anggap ae ra dirusak. Yo piringe Yun. Ayo yang, kamu juga sego sing pake, cek gak sambat luwe ae lambemu. Wow, ayame Yun iso gede-gede koyo ngene Yun, berhasil ta iki? Mbak Len makan Mbak Len. Monggo Mbak Lel. Sumpah aku heran nang kono loro. Mari kandang gawe gak karuan, mari gak kesalahan. Tambah mangan kok gak ada dosa iku lho. Lah terus ya opo Mbak wis kadung mateng. Lah lek gak dipangan lak seladem ta. Enak Mbak Len. Gak pengen nyobain Mbak, masakan istriku. Gak! Entah-entah niku. Aku gak masalah rek kon kate masak dek kene masak sembarang gak masalah. Pokok sing bersihan ring kesono. Lah kon tak gawe gak karuan. Kon nepungi petek raimu mbok tepungi pisan sak rambutmu. Wong di sing gak ngamuk, Wong di lek ndelok omahe acak-acakan kok ngene. Lengo 3 liter mbok suntuk kabeh. Lalai kok wong biyodo selamatan goreng petek 4 kilo. Wis ta lah Mbak Lel tak mangan dhisik Mbak. Lek sampean ngamuk, rasane ngelek pete koyo ngelek watu. Kok ono menungso kok kon ya. Kon mari mangan kabeh wong telu metu ya. Aku kate rezeki omah dhewean. Kono ngungsi kabeh ome Yuni kono. Atus-atus lambimu bersana nek kono aja kene. Ngerti? Wis pereng-perengmu aja dikorai, aku dhewe sing ngorai kabeh. Wis gak usah melo-melo kon. Iya Mbak, ngerti kok aku. Enak banget ya Jun. Oh iya kon. Loro iki. Tapi iki kesel rek mulai kerja rek. Budal kerjaku mari sobo mang lo sik peteng. Karepku mulai kerja iki kepengin ngaso tambah mbok kei penggawean. Sajane aku wegah kate muring-muring kate ngamuk iku bosen. Tapi kon rasane nggodho aku gak mari-mari. Kudune kan kon ngerti Susi apa sing gak tak senengi aja dilakoni Susi. Ayo Rok, ojo kecapan tok. Belarono aku titik ngono lho. Lah aku mau ngomong apa? Nanti aku ngomong salah. Aku saiki tak budal kerja yo ndak. Soalnya aku ini wis prei. Engko lah aku mulai kerja, sampean kepengin digawakno apa? Semoga Mas, aku kesalahan sampean. Iya, tak sepurani, tapi ojo dibaleni maneh yo. Aku isi nang awakku dhewe, Mas. Aku wis jahat nang sampean tapi sampean tetep apik nang aku. Ya apa, sampean yo tetep bojoku. Api eleke sampean yo kudu tak terima. Aku berharap sampean ojo ngecewakno aku maneh. Iku tok dah, aku sayang sampean. Tak anggap iki cobaan rumah tangga ya awak dhewe ndak. Muga-muga kedepannya lebih harmonis. Ojo nangis ya ndak yo. Aku udah sih. Wan, bapak njaluk tolong le. Engko lek bundamu butuh apa-apa, tolong bantuan yo. Ora katene, Pak. Nyaman rupane lho, males aku.
Ojo ngono ta le, wong iku ya lara saaken. Delok entalah motone sampe cowong lho. Gak ngurusi. Iku kudu wong tuaku. Aku sik mangkel, Pak. Gak apa-apa, Wan. Gak apa-apa kon mangkel nang aku. Aku pantes mbok musuhi. Wis dah, gak usah dipikir omongane Wawan. Wis biasa remaja, pikirane sik labil. Kok labil jare? Aku iki sik mangkel, Pak. Pegel-pegel. Wis sampe lek kate budal-budal ngono lho. Ya iki lho awakku tak kei dhuwit, gawe jajanmu. Dhuwite tak dalem di lemari. Bapak tak budal ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok iso gawe kesalahan ngono disepurani, Pak? Ojo nangis. Lek anjene loro parah, mending mulai nang kampungmu dhewe ngono lho. Ojo nyisano ndek kene. Aku lho njaluk sepuro nang awakmu, Wan. Aku aja gak pantes urip ndek kene. Ya bagus lek sadar. Ojo nangis. Air mata buaya, wong wedok kan duwe isin. Iya, Wan, gak apa-apa ilo-ilo nang aku. Satu wokmu gak apa-apa. Jijik aku ndelok rupamu. Gila, gila. Peprosa. Mbak Lulu, Mbak Lu, loro wongi. Loro apa? Kena kabar kok moro-moro loro. Iki lho, Beb, pirang-pirang dino ngregesi. Lho, anyep kabeh awake. Wis priksa ah. Durung, Beb. Priksa Beb, ayo tak terno ah. Oh, enak iku lho kate diterno priksa. Koe wongi kekeselen iku Mbak Lu. Ngono gak mbok terno priksa le, saken le, sampe pucet lho. Wangel Mbak Lu dijak priksa. Wingi wis ditawani bapakku, tapi gak gelem. Sampeyan kepengin makmu apa, Beb? Puding ah, bubur ah, apa roti tak tukokno. Wis gak usah, Beb. Gak usah repot-repot. Aku saiki mek pengen menyendiri, Beb. Fokus istirahat. Oh, ya garo, lek sampeyan iki mang loro. Aku tak balik dhisik wis. Gak apa-apa ah. Gak apa-apa, Beb. Sampeyan cek fokus istirahat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Balik dhisik ya, Wan. Kancan ono Wan, saaken Wan loro kaya ngono. Iya Mbak Lu, tenang ae wis sampean balik gak apa-apa. Do bodoh. Gak isina. Uang sing mbok khianati, api nang awakmu. Aku gak peduli diarani kurang ajar. Yo ngene iki aku. Apa? Gak trimo. Trimo, Wan. Aku mbok ilokno. Trimo. Bukannya aku durhaka, tapi awakmu wis terlalu mengecewakan keluargaku, terutama bapakku. Awakmu loro, Mbak Lulu sik nawani panganan lho. Bayangno lek sampe ero, bojone mbok rebut. Apa gak nelongso? Apa gak pegel? Apa gak diajar awakmu? Apa maneh lek sampe Mbak Lulu kondo nang kanca-kancoe, Mbak Lela, Yuni, apa gak diajar awakmu? Wis ero, dek kene iki gak ono sing seneng nang awakmu. Ket oleh kanca tambah bojoe kate mbok sikat. Iya, Wan, iya. Ngomong apa wae tak trimo. Eling yo, lek loro nemen, ojo nyisano dek kene, mulai nang omahmu. Ayo, pisang bakare. Full topping lo. Warungnya Mbak Ton iki. Manis. Ayo dah dituku. Bebas pilih topping, coklat, strawberry, dukure diparuti keju. Ayo, pisang bakare Mbak Ton ayo, dah dituku. Aduh, pelangganku sing ayu dhewe teko. Bulan, ono menu baru iki lho, Dron. Pisang bakar, pisangnya gede-gede iki lho lan, Loki. Ake cobaan. Piroan, Mak, pisang bakar Mak. Wih, gedang iso dawa-dawa kan. 5.000-an aja. Murah-murahan ae lan. Ayo, kon njaluk topping apa? Coklat ono, strawberry ono, dukure sing diparuti keju. Waduh, dekku ya kurang Mak, 5.000. Dekku gak 3.000 sumpah. Kon kepingin ah? Ya kepingin Mas, ini wong aku seneng gedang. Wis ngene ae. Iki tak gosik 3.000, kon diutang 2.000. Wah, yo emang malah diutang. Engko sampe tadi ning Caca, aku sing diamu. Ora, tenang ae. Ora kira tak kaget nang cacakmu. Ayo, kon njok pisang bakar rasa apa iki? Rasa coklat keju ae, Mak yo. Oke, sip, yes. Wis tak gaweno. Kon mulai sik, sari-sarino dhisik. Berarti aku balik wis mateng Mak yo. Iya, wis mateng.
Laris rek ditukani perawan. Waduh rek, PR dino iki akeh. PR bahasa Inggris, PR matematika. Guruku ku lho lek PR double-double. Tapi gak apa-apa wis demi kepintaranku. Nah, ngene ae wis. Engko lek ketinggalan PR bahasa Inggris, njaluk diajari Tante Suci. Gak apa-apa maksud jamu, sing penting entuk nilai api. 5.000 berarti sak porsi si bapak. Ini lah wis seneng arek. Kapan maneh mangan pisang bakar? Mek 5.000 ndukure ono kejune. Bulan iki njaluk gosong apa sedengan lan? Wis mateng, kari kayak coklat ambil parutan keju. Wis cukup. Seperti syarat. Bulan. Kilo pisang bakar mulan, bapak siapa panas, adem. Di mak bisa bakarku mak. Ki full topping. Hah? Aku tuh 5.000 mak. Lah iya lan 5.000 ada petang ngeres. Kalau saya kita ngono ah. Wah, rekon. Lek sakmene lan, ya 30.000. Ih, rono aku gak tuku mama. Lek oleh ini sakmene. Yolan, iki lho ya, full topping, ono coklate, ono kejune. Wadah iku lho ya apik, kudu kertas. Mosok 5.000 sakmene mama. Dontal lah, salah irisane lo tipis. Wis talalan, ono rego ono rupa. Lek kon pin gedang iki woto, tak gawekno gak apa-apa, tapi 30.000. Apa maneh kon lan? Kok iso toto-toto di matun lan? Lah mosok cak, dodol pisang bakar iki lho. 5.000 mek untuk petang iris. Kan gak mantes sih cak. Lah kon, wong wis seru gak mantesi lapo tuh kowe. Kon dhewe yo tambeng. Lah aku mulai sekolah dirayu maton cak. Lek ro 5.000 sakmene, yo gak kira tuku ta. Kon aja jalan aku, wong kon tuku lho duwe sing kurang. Kon ngutang lan. Mari kita ajar kon yo. Lek kuwi nang ngutang-ngutang ae. Sampe ngono mak. Jare gak nabi nih cak. Tambah sampe ngomongno. Lah wancane kon sing kurang 2.000 kok. Aku gak nakene cacakmu. Ayo mulian. Wis ro diakali terus tuku ae. Kapan aku ngakali? Aku dodol ya nemu jute. Ketinggalan sak piro? 5.000 ya sakmene. Aku disalah-salah netok ae. Sampeyan kulino mak. Dodolan menjebak. Kok gak saken nang arek cilik, arek mulai sekolah dirayu-rayu. Aku gak ngerayu. Aku ki promosi. Nawane ya ngomong kabeh. Lah dhewe tuku, ya berarti promosiku berhasil. Ayo mulai lagi. Panganan kok ngene 5.000. Aku tuku cak. Boleh. Iya boleh. Kono aja kaya ngono teh. Iku sik kurang duwike. Aja semena-mena kok nang aku. Iki lho. Delok iki lho. Tak bayar kurang adekku. Gak usah sosok. Aku yang pesen siji mak. Aja nguri adekku utang gak kulino. Pisang bakar. Ayo, rasanya lengkap. Ada strawberry, coklat, keju. Ayo pisang bakar warungnya Batun. Lela, pisang bakar lel. Ayo lel, 5.000 aja murah-murahan. Enggak mak suwun. Saya gak kepingin kecapan aku. Kon ngono lel. Aku dodolan gak tahu kon support. Kon puji pisan ae ora tahu. Kon nyek sing yo.